Mening atase amung derajating kita kok ngusak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Nek sampean ra tekan iki pulun rada tak jabut nyawar. Aja. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Ini ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Hah? Aku kudu piye? Di nyata-nyata ya, Di. Nyata-nyata. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngoten iki nyata-nyata. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Bung wiras hangong apa? Ora sura kok hangong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Edan niku. Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak slorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stop. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Saya ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo e. Kok dicowes nganggo gaman marai mbeset petak iki wah wis samyem pangling iki. Kok pun kados mboten Ronaldo, Kamas, ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe.
Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis tak ketangkap pindho kene mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak seneng. Kok takut aja gawe dredeg aku. Aku ora melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun ning teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep iki. Iki terus aku kudu piye pukul Antarada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun iki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan iku di blender dono, blender dene. Ora dicekel liya. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekel ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngono gemantuk karo sing dijak omong. Belum nyekel apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watu ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal apa ya to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur kok. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Nomo sidam skaring bawono langit ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong ing atase mengpono kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatan ulun meh wae kewirangan Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh. Kula ning nyuwun keterangan.